Wis mandeg iki. Mula saiki wajib ndedonga. Lah, kuwi iso nganu kono, iso apa jenenge iso disiasati. Ya. Bapak Untung kok paring dawuh karo sing ganti bahwa saya itu tiap setahun sekali mesti setahun dua kali mesti sekali. Sekali apa dua kali? Sekali wae. Sekali mesti wayangan. Tradisi yang seperti ini mohon dilestarikan. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo kanthi cara kaya mengkene iki mbiyen sing dinas sosial dianggep papan sing rumangsane kagem para panggula wentahing para-para sing kurang mapan. Ya. Saiki wis dadi rumahing masyarakat sejatine sarana eneng wayang kaya ngene no. Tegese piye? Masyarakat akeh wis kersa mlumpuk nganti mbludak kaya ngene eneng dinas sosial. Lah, kanan sing kaya mengkene iki aja nganti disingkirke. Ya tegese ora kok para aku ki nawake awakku dhewe mboten. Ya. Aku ki wonge anu nok fair. Ya. Upama sesuk sing ganti menjane Bapak Untung kuwi tresna karo dalang liyane awake dhewe ya sing ditimbali ya sing ditresnani kuwi ora apa-apa. Sing penting eneng wayang. Ya. Dinas-dinas kuwi sing penting eneng wayang. Dadi ora ming kala-kala nuwun sewu padha pidato mari melestarikan, mari nguri-uri, mari tidak menanggap dan sebagainya. Ya. Ning sing wigati nimbali supaya papan kene iki tetep reja, tetep apik, tetep becik. Ya. Mlebu dinas sosial ki ora wedi lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Iya. Arep kowe iki nek nuwun sewu nek nyawang panjenengane Pak Untung iki ya piyaine agal gruwal-gruwal ngendika apa anane. Ya. Ning tulus lahir batin panjenengane nyatane jujur selama ngasta minangka dadi kepala dinas sosial provinsi iki no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora duwe niat apa-apa, niate ming mensejahterakan masyarakat. Ya. Mongko duwe gegebengan utawa duwe cita-cita ya kuwi sithik eding. Ya. Wong urip ning alam padang kuwi sithik eding kuwi dadi srana kerukunan lan katentreman ya no. Ya. Lan uga melestarikan sarta mengembangkan ya kuwi tradisi Jawa. Lah Pak Untung wis tak senengi nang kono kuwi. Iya. Numpak hartop diparingi apa jenenge kenang-kenangan numpak hartop nganggo blangkon. Iya. Kuwi tegese Modern tapi tetep menjiwai budaya Jawa. Ngono ya, Mak. Iya. Ora mung Pak Untung tok kabeh ya kudu ngono. Selama lenggah ning Ayogyakarta ya di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ya. Kabudayan Ayogyakarta ya diangkat sing sak dhuwur-dhuwure, dihormati sing sak apik-apike no. Ya, pancen ya ngono. Ora kaya bengi iki panjenengane ngersake lakon sing beda karo adat saben. Penanggap-penanggap sing marai mumet njaluk lakon ki ming panjenengane. Iya. Wis ora nyawang aku lagi turu apa lagi ngopo pokoke telepon. Iya. Halo, lakone apa iki? Wah, jan nggih mengke kula pikire sik Pak, kula sesuaikan. Ora kudu saiki. Waduh. Iya. Terus iki dheke ngarani dhewe Banjaran Narayana apik ra? Sae, Pak. Aku langsung tak ben gek rampung le telepon kok. Iya. Narayana iki nom-nomane apik ya, soleh ya. Nggih, aku ya ngono. Nah, wis ben ra apa-apa. Iya. Engko nek sesuk medun ra aku ra dunek-unekke. Ya ora apa-apa ya, Mak. Wis kaya wong tuaku dhewe kono kaya bapak angkatku dhewe Pak Untung iki. Ya. Matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Ya iki ndak selangku wektune ngoyak. Ya. Mergo lakone iki pirang-pirang lakon didekke siji no. Ya. Jan ora nyawang awakku rasane kaya ngene iki ya wis tak kuat-kuatke no. Ya wis ora apa-apa, Mak. Monggo. Ki eneng bintang tamu sing kepareng ngarep ngancani awake dhewe sapa? Mbah Waluya karo Mbak Suhin apa sapa liyane? Ya. Monggo diaturake. Tindak menggah panggung kene, Mbah. Monggo Mbah Waluya. Mriki Mbah Waluya saking kono sami. Mbah Waluya oh, sing putri ureng kowe. Monggo Mbak Subi. Endah mriki. Mbak Subi. Mbak Subi. Lah ngerti cakep
cakepane ya ming Mbak Suharsuhin. Nggih. Iya. Nuwun panjange. Wah, monggo Mbak Waluya. Wah, wis dibejok karo Pak Untung iki ya. Iya, manten ya. Nah, mboten piye? Lembaten pun 3 tahun lihat sing dawuh ning sing telepon sekwingi. Timbatin 3 tahun lendawi wirsek wingi. Nggih, mboten napa-napa matur nuwun kalian Pak Untung ing sampun kersa nimbali. Nggih. Wontenipun menika adicara HKSN. HKSN iki apa, Mbak? Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional. Wah, luar biasa nggih. Nggih, dinas sosial kok ora dong. Nggih. Sing ora dong ki sapa? Aku Sosiale gede nek ngono ya. ora guru sosial. Tukang tetulung ya. Lah aku ki arep dagelan rapati payu ki aku ki tetulungku gedhe. Mbuh. Sampeyan ora sok ngilang-ilangke lho, sampeyan ki ya termasuk dagelan laris kok muni ora payu. Lha ning kula niku sik seneng tetulung kula mergo kula niku gedheke sosial. Wingane wong tiba ning ngarepku semaput ya tak tulungi, tak unggahke mobilku, tak terke ning omahe. Nah, ya itu yang namanya setia kawan iki ngoten niku. Bapakne rombokne arep menehi ditak 2 juta, ora tak tampa. Lah ya ngono kuwi sing apik. Lah aku njaluk 3 juta kok naik 2 juta. Apik nggih. Heeh. Nek ngono ora jumbo karo bengi iki. Lah ngapa? Lah iki hari kesetiakawanan kuwi njot sampean nek njaluk probeo kaya ngono kuwi apa pernah? Ning nyatane ya ora dine ya aku ya lunga wis dianggap. Ane ya kedumelan. Ya kedumelan nek ra. Wis ditulung kok malah ora ngono ta? Iya, nah nek ra ya ora nampa dhuwit aku wis padha wae aku wis sosial ngono lho. Sing penting ki ikhlas ora ikhlas, sing penting ki tetulung. Ikhlas ora ikhlas, sing penting ngenahi ikhlas, ora ikhlas ora apa-apa, sing penting ngenahi. Timbangane ngenahi ning ora ikhlas. Ngono kuwi. Nggih to, Bener leres niku nggih. Enten apa niku? Nawala kula sampeyan ngendika kula ngonceki nawala pirang-pirang niki lho. Iya, cek tempe. Ya ora apa-apa kok ya men wektune niku gen rampung ya. Katik klambimu kompak Karo ndi? kalih wiyagane. Ha iki turane kuwi diklumpuke dadi iki. Mula warnane rada beda. Ora apa-apa. Ya ora aturan ya wong nyatane ya kompak tenan. Iya. Sing ora kompak aku. Nggih. Ah sampean kokke klambi ya beda karo kancane. Ah ya delok wonge, delok klambine iki nek wong iki piye nutuke klambi sing semeter iki 350.000. Lah kowe iki ya sekilo sing 15 wae iki kilon ora apa-apa. Mau sampean karo bojone kaya ngono. Bojo ya kowe tak nggone kono wis matur nuwun. Ana ing dindi lunga ya ta. Lah iya. Kok mari mati anggere ngejak bojo kurang ngejak layat. Ya pantese gur dak layat nek jago ya ngajak liyane sing pantes. Nah iku jenenge ya ora apik. Mau sampean nggih sakniki Pilih-pilih. slintutan kok dasare. Iya. Slintutan yo duwe senengan. Bojo kok pantese ming jak layat ki njur kepiye mbok ya ora banget ora. Ya nek layat ngono ki kowe iki pantes ra apa-apa tilik wong lara nek jago ngarisan ya mbok enom ora kaya kowe-kowe ngono. Oh, ngono ta. Saniki wis nganggo mbok enom barang lho. Lah nggih niki sakniki. Wah, ya wis gelem. Lah wong aku ki nurut omongane wong tua nabunga nggo hari tua kudu duwe simpenan. Lah aku ya duwe nggo hari tua kuwi kok dadi. Tegese simpenan iki simpenan duit, ora simpenan kok ngono kuwi. Oh nek ngono ya ora sida. Ora sapa jane bojomu sing enom iki jenenge sapa? Iin. Iin. Heeh. Iin wong Kulon Kali kae. Ya iya. Jenenge Iin. Iya. Ayo sapa sing jeneng bener jenenge sapa? Jujur. Tukinem ta? Lah iya nek jaman saiki tukinem lak ngakune Iin ora apa-apa. Age kancaku jenengmu sapa? Roy. Jenengmu sapa? Roy. Sak teruse sapa? Pawi Roy. Ya padha wae. Pawi Roy. Wong ki modern iki jeneng ya kudu dijak maju. Ora ya Pak, nek aku ki tak takon. Kok sampean dadak nganggo nganyarke bojo barang ki ngopo? Aku ki ora arep nganyarke guru. Aku ki nyoba atimu kaya ngopo upamane aku ki ngono ta ngono ki kepiye atimu ning nyatane kowe cemburu berarti kowe ki tresna tenan karo aku. Nek rak ya ora usah dudu ngepek wong wedok. Jajal cemburune bojo ki ora usah dadak perlu ngepek wong wedok. Lah kepiye lek ngerti cemburu karo ora nek ora nggo praktek. Coba. Iki yo ngeyel kok ya. Lah kuwi lek natoni ya selawase urip nek carane ngono kuwi. Lah berarti nek ora cemburu ya tak lakoni sakjeke urip nek gandeng cemburu ya ge ora sida. Lah men 3 tahun lho ora apa-apa ya. Embuh. Meng
ning kula njuk kelingan semboyan niku wau. Pripun? Sithik eding. Nah. Aja nglarani atine wong wedok njuk golek kelingan. Wah, aku ora tak tumindak ngene iki sebab ana gandeng jenenge karo sithik eding, ati rasa ki aja nganti nglarani atine. Dadine nggih dong. Dadine sithik. Wis nemu nglarani atiku wis cukup. Wis mula aku njuk ana semboyan saka Pak Oto lho sithik Sithik eding. eding. Terus ana kae gerbang praja. Gerbang Paraja. Ngerti tegese gerbang praja? Ora napa? Gerakan bangga pengguna aksara Jawa. Wih, sampean ya dong. Lah dong kowe dong. Ana caraka ki ya dong. Alah lho piye to? Apal sampean ki? Lho ana caraka tata sawala kebethong ya apal kowe iki maneh kowe iki. Apa kowe apal ana caraka? Ora apal. Kene iki ra iso. Lah mulane aku takon sampean kuwi. Kowe biyen sekolah to? Sekolah no. Kowe iso nulis Semarang tanpa A? Semarang tanpa A iso ora? Nek jenenge Semarang ki mesti ya nek huruf A. Lha kowe iso ora nulis ngono ki? Ayo ora iso. Iki nang aku sekolah, lah aku ki nulis Indonesia Raya wis iso kok Semarang tanpa A. Ngono ya iso wae kok goblok men to. Sik to. Sampean nakoni aku to. Heeh. Iso nulis Semarang tanpa A. Heeh, iso ora. Nek jenenge huruf tulisan Semarang ki mesti eneng aksarane A. Aku ora ngomong ngono. Kowe iso ora nulis Semarang tanpa A. Nogur nulis Semarang tanpa A. Ngono kok ora iso goblok. Indonesia Raya ya iso. Kok nulis Semarang tanpa A. Ngono kok ora iso goblok. Sekolah kok ya. Lah iya lah kok sekolah. Iya, nek bener tak pikir-pikir ya bener. Nggih wong nulis Semarang tanpa A kok ora iso kebangetan kowe iki. Lah tak arani iki kudu ngaku. Wong iki rak ya sing rada cerdas sithik. Nggih, kalian menika wonten apa lho, Mbah? Oke. Anu, Dek, saking Pak Etole Camat Banguntapan. Nggih. Derek pangayu bagya acara gelar budaya dusun Plumbon, mugi tansah titi tata tentrem. Lingkungan bersih, aman, sehat dan rapi. Matur nuwun support dinas sosial. Terkhusus warga Banguntapan, mari jaga lingkungan agar bersih, rapi dan indah, jangan buang sampah sembarang. Nyuwun laku caping gunung dengan sinden yang berat badannya paling sedikit. Oh iya. Sopo iki? Apa pengarep nembange Napa ki arek nyanyi dadak anggo ditimbang. Lan kene iku. Iya. Kalian menika nyuwun tembang Sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin saking Daryono FPRB kagem sedaya panitia gelar budaya dusun Plumbon dan rencang-rencang FPRB Jogoboyo. Salam tangguh matur nuwun. Ya, penggemar streaming YouTube. Heeh. Sugeng dalu saking Pak Ratno nyuwun tembang Sesideman. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, kula Fajar saking Klaten. Oh iya, badhe nyumbang lagu dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mas Fajar. Oh, iki Mas Fajar sing tunanetra kae. Kene, dhisik kene Mas Fajar. Ya. Oh, Mas Fajar. Monggo Klaten. Wah, aku wingi nemu tunanetra ning Nganjuk kono ya gayenge ra jamak-jamak. Oke nemu. Gleleng banget. Nah. Dituntun rene Pak nih. Wah, dituntun nganti kaya pit gembas. Lah ya ngene iki Oh, ngono rak ya sengak to. Ayo. Kok ngene iki le ngomong ya apik-apik kok. digandeng, aja dituntun. Nganti kaya truk digandeng. Ndi nyilih mik anu mik e. Aku entuk salaman ora? Oleh wae. Iya, salaman ora aku, Mas. Iki tanganku. Ya ngenyek kowe ya disenggolke no carane iki. Lah iya sik to. Salaman Mas, Oh, Mas iya. tangane. Nah. Waduh dikempit kuwi cetha dadi tape mike kuwi engko. Kono wae. Pacar ya, Mas. Pacar tenan ra? Pajar menyingsing. Niki Mas monggo Mas. Niki mike niki cekel. Nah, ampun pucuk ndak risi. Nah, ngono tenan iki. Niki Paluyoi wong tuwa omongane ora. lho, lah nek cekel nggon kawat ngene iki tangane risi lho. Wong iki enek sing drebret kok pucuk. Ning ra niatmu ora kuwi. Ya sakar sampean wong aku ora ngono kuwi kok saya sampean. Ayo, monggo. Ayo Mas Pacar nembang apa sampean? Ya, nyekar napa Mas Fajar? Napa Mas Pacar? Senang kula kemawon. Oh nggih jeneng kula. Seneng sing mlenyek-mlenyek bocah iki ya. Wah iki lelagon kok ya melencek-melencek. Nah, mumpung wonten dinas sosial. Nggih. Njenengan nyekar jeneng kula. Dibawani napa Mas Fajar? Dibawani nggih. Asmarandono. Asmarandono. Dipun dampingi nggih, Pak. Sinten?
Lah niki pun kula dampingi kali Mbak Karjo. Kok nek kleru pokoke bareng lah aku ya ora iso. Didampingi kali Sapa? presiden idola, Pak. Sapa? Boleh, monggo. Mbak Tatin. Ah. Kok ya preso ya ora karo Mbak. Wah, ya kok ngerti kok ya. Lah iki arep kepiye wae iki tajem perasaane. Ayo Tin, ayo. Lah sengara gelem dijajari kowe iki sengara. Lah ngopo kok ora gelem? Wong aku ki ya ora galak kok. Rumangsaku kok penggemar Tatin kok ora weruh kabeh. Iki ning Nganjuk ya ora weruh, saiki ning kene ya ora weruh. Soale nek weruh ora gelem ya. Nek blenger. Pripun Mas Fajar? Nggih, Mbak Tatin. Ajeng kalih kula meleh. Nggih. Wingi kae rong tutuk apa piye? Ora lah wingi ngopo to nek kathek tutuk karo ora tutuk. Oh, berarti nek urung tutuk iki sik lara wetenge berarti. Lah wingi wis karo aku lho. Direwangi nabrak. Pengen meneh. Direwangi nabrak kotak. Nggih. Direwangi nabrak kotak. Rada rene mendah nabrak. Rada geser. Geser. Geser mrendi mriki Kak? Nah, Nggih. kok gandeng to Tin kowe iki. Lah niki tak gandeng lho, weruh ora. Masuk jual mahal ora. Kok tak gandeng. Nah, tak cedhaki ngono lho. Mbon cedhak ya, Pak. Wah, kaya ngerti-ngerti ya. Wis cedak, wis kerasa apa? Sampun. Halus arepan. Apa kono bengok ke milih semar ming sampun. Wis kaos. Neno. Oh, nggih saking kula Mbendut, saking Gresik, Jawa Timur, penggemar Pak Seno. Nyuwun gending telo rambat modal. Nek niki nggih gadah basa kula niku. Duwe telo pendhep. Telo mambu angin. Iya Pak nih. Ora saiki wis ora mambu angin. Telo mambu angin ngono lho. Yen ra sida aku sing isin. Kene ya Pak Kusir nganggo blangkon aja kuwatir mesti kelakon. Monggo. Yo ngalah. Iki Gusti Benowo kok ya isih mau winginane bagi mresani saiki saiki. Yo pangapunten kula ngadeg wonten mriki Gusti Benowo nggih netepi jejibahan. Rada kowe rada rono iki. Nah, aku kene. Nah. Yo, Mbak. Nggih. Saben wengi nyawang Ini tak kali nganggo mlaku-mlaku sik soalnya cok dihapusi ya. Lah nganggo wirama. Ah iya iki ya irama. Demen kok kekeselen neh mung ngalor ngidul. Ora apa-apa dibayar kok lemu aneh. Tenane. Lho, Pak Untung ya aku aja meneh kok melu limbuhan ngene kepethuk nang dalan ngono. Wah. Kok ya Ji? Iya, Pak. Ngomong ra ndek apa mboten gadah napa-napa. Yo. Pak Untung pancen jiwane ngono kuwi. Piyayine iki sosiale gedhe mula pantes dadi pimpinan dinas sosial. Lah nggih. Angger ketemu ngoten niku, peparing ngono kowe. Beda karo bojomu. Kok bojomu lah bojomu ki ya bojomu ki. Ya bojomu. Sampean kuwi. Bojomu sing dhisik pelite ra ilok. Kok sik, kok bojomu sing dhisik kuwi? Lah aku duduk ngono Randra. Wo. Kok wo kepripun to jenenge kok ngeyel langsung. Lho, tegese wo ki aku ngedongke ngono lho. Aja ngeyel. Kok piye bojomu sing biyen piye pelit ngono ndi? Iya, ketoke lomo ketemu aku no. Padhe wale ya apa? Wah, mboten gadah napa rokok no 500. Lah iya. Senin ketemu mboten gadah napa rokok meneh yo 500. Bareng Rebo ketemu aku. Apa lho? Apa? Ndi sing 1000 kowe balekke. Oh, ngutangke bocah ki aku ngono. Mengutangke to. Yen mamajang Mung karo janur kuning. Yo. Ayo mbok sampean ki urun sithik-sithik no lho. Hah, nganti kaya wong ewuh diuruni nang ngono wae.
kembang Kira suarane ki ya apik. ya apa ya Ah iya. ngono Iya. Sampeyan nek ndelok Mbah Malya nembang nek saka iringan kaya ningrong. Oh langke persis. Trongap-trong. pisan meneh kaya apa Kaya gua ningrong. pisan meneh Kaya gua ningrong. nah marem aku Tarane arep muring. weh muring karo kuwi ya cilaka aku karo mati Lah kok iso cilaka? alah dadak ditegeske Pacita. dan goreng kacang Sarawi. jempol Ana. Geton to? Hah? Gelo. ora Panas. golek parasetamol opo Udan. Panas udan. Panas udan. udah panas Aling-aling caping gunung. Ya. Kanca-kanca yuk. Misoa caping ya lah ya dik Lah kok Dik, Mas? ah blenger mas ya dik Taden. Awak adon. Sarata. Lanang. Minumane banyu. jejerke. Bening. Kayaknya orang sengaja apa sengaja? das Mboten, Mbak. Pancen niku penggemar kula loro-lorone. Oh, Niku lagi. teng pundi mawon mesti wonten. Niku niku. Sesuk sing wong nganjuk isi anang ki arep tak jak ning Yojo esuk dadi. Oh sing niku. Ben telu kabeh. itu termasuk komunitas kok Ha kuwi nek jejerono wis gayeng lho kuwi. ya udah Oh, Werkudara ora trima. Monggo sing ngomong Duryudana. wah ya ora ngono kuwi aja ngelekke tanggaku Piye? tanggaku ki ya padha dene le ora weruh ngono ki padu ki siji marep rono kowe ku kepiye lho marepku kepiye lah iki malah ditike tanggane siji marep rono rumasane ya ning ngarepe Nek wong ngono kuwi ya nuwun sewu karang ya Kak omongane sok mbahku mbiyen ki pengempul loro wuta kabeh. oh Mbahku mbiyen Mbah Badang. Pengempul. Nggih. Anggere ging kleru to. Sing siji matane. Sing siji matamu ya ora weruh kok. oh iya Dek jaman berjuang jurang kelingan
kemempengan kok. Kemempengan ki apa-apane wis kendho. Nek Nek maju ki nek dengkulmu kok tubruk. Ngentuke dengkul ya santuke. Lah aku tujune mau ngene lah nek upamane ngene. Ya jas. wong wis tuwa kok apa-apane kendho ki dadi malah sing mencelat ki sing mburi. Tuwa ki malah nek dipuk cepet rukul kok. Ya-yaan. Syukur bisa gunung tesa. Usah gak usah geleme dhewe. Nek gerang ki yo manut kancane. Sik Mbak Sisik. Coba balen ngomong. Nggih. Oh cangkemku apike kaya ngono. Kon baleni. Wis jupuk wong. Kaya Mbak, kaya. Mbok kapan-kapan sok dikerek cangkeme. Maksud lu Men kaya gendera ngono. wong bendera marah iso gawe omah. Ora apa-apa mung ora dikerek ngono kok. Sedelok neh. Yo nglinting kepanasan. Ora iso. Anggere sing dikerekke ngisor ya ora. Wis Ora tegese iki amet sewu lambe ngisorno lho, Dik. ngomong kok ngawer, anu ngawur ora. Syukur bisa. Malah ana saka sanggar apa? Panca budaya. Panca ki 5 budaya iki ya budaya. Nek sing budaya sendok, nek sing edan-edanan, nek sing Ditangsepi kaya ngono kae sirahe ora lara ya. kae ora nggon sirah. Kowe mulane sesuk kowe nek wis rada sudul piye dagelan kuwi siap-siap sandangan. Terus kae sing ngono sandangan munyuk. Mesti laris ki Mbak Kowe gabung rono. Maksud lu aku ora apa-apa Pakne. Ora apa-apa bathukmu kuwi kok. Daripada sampean gur bakul bakso. Bakul bakso. Angger bakul bakso kok mesti turah. Lah aku kelingan kowe kok masalahe. Kelingan kuwi ngapa mergane? Otak kangen. Ora tantekke bakso ki tetep tak ngeh loro ras.
Ora ketang karo dudu kowe lah ngomah ra ndelawuh. Dadi tetep su. Kok sik aku ora dongket mau iki. Kok dadi kowe bakul bakso kok anu mesti turah kok kelingan bojo. Aku ki tetep. Lah bojo ki ngomah ra wis dimasakke to? Lho, nek ora mangan bakso ki rasane kaya piye? Kula tetep tak ngengei luru. Dadi mulih kan nyahin aku ki gematin kowe aku ngono. Bareng soki dudu ya kicat-kicat. Bisa kicat ki Lah nek ngeseki nggon tanganku ojo tak ulungke ngono ki. Oh sampean ki yo kebangetan. Umumane nek bakso ki wong wiwitane gede-gede kok bahasa tekan mau dadi cilik-cilik. Kowe bakso lara kok. Bakso kok lara iki bakso. Lah nek ning glindingi ketesuk kepanasan sedina ya bekerut, ilmu aneh. Wayel dodol aku kok. Aneh-aneh wae. Ora aneh ora payu. Wah, matur nuwun. Mangkel aku. Apa? Apa? Wong sing kene mangan bakso disari kecap kok muring-muring. Aja. Lah sak gelemku to. Ngawur. Ayo Mbak Ika, Mbak Ika ana sik nyuwun sesi demang. Ya. Mangga, Ika, ya. menang. Baik ayo, meneh kepengin bakso tak glindringke meneh. Ayo kene. Nek medhon mesti muni. Oh, bojo kula niku nek mlaku rada-rada nek durungoke kaya uyon-uyon kok. Ya yon-yon piye? Mosok wong wedok kok nggo kendang barang. Ora keplesek yo. Gumun aku ngomong kok. Kok iso ya, Mbah? Kok iso nirokke ngono? Mbah, lah wong seni iki mlaku kaya uyon-uyon ning ramane. Ono seni kok uyon-uyon. Mlaku kok kaya uyon-uyon iki piye suarane? Ngambekane kowe kaya rebak. Lara mengi. Iya. Niku sampean ki kepiye ta kok malah golek dana dhewe-dhewe ki? Apa lire maringi Pak Untung kurang apa piye kok? Mboten, niki kula niku rak gawe lega. Kae lega piye? Piyayi maringi ya ditampa, nek ora ditampani darani menghina. Lho, maringi iki mesti ana pamundutan. Lah iki cetha. Lah ya terus sing ngersake napa wae? Ya apa? Njaluk apa? Nyuwun joli-joli. Ra kenapa. Nah, berarti kuwi tanggung jawabmu. Nggih. Sing ngersake sapa kuwi mau, Pak sapa? Pak Tom Supriyanta. Lah nggih sing daleme Karo kula Pak kuwi. Dadi. Heeh. Ing daleme ning Plumbon kono. Lah nggih. Niki piyayi sing mirsani iki ana sing saka Gunung Kidul oke. Nggih. Mbok niku sing pulutan sing arep nimbali ngaturi jenengan sesuk tanggal 31 niku. Terus siji kapan? Tanggal 1 niku. Oh, nggih, ponjong niku. Pon mboten sing Februari lho, sing Januari tanggal 21 rak ten pulutan to jenengan. Embuh. Lah nggih kula elekke dimanjuri barang kok. Wis dimanjuri lho. Kok tekan kuwi barang ya ketersane to. Lah piye nek ngomong ra wis dimanjuri malah wis meh sah. Terus yang ponjonge tanggal 1, kamutan mboten. Ayo kene. Nah, terus sesuk jenengan ten Trenggalek. Heeh. Nah, niku diumumke sesuk jenengan ten Trenggalek, sesuk ten wayangan gane Pak Barjo salam ke Pak Barjo Wajo. Oh, nggih, nggih. Kanca-kanca PWKS kabeh kondo rawuh rono. Iya. Oke. Kurtas Apal Sakura. men to sampean? Apalan mau nek catetan kok. Jiro lupat. Kok kurang 50 to ya. Wong wis semono kok isih kurang bae lho. Arep kok nggo ngopo? Lho tambahi ana ke. Sana. Walah mbok endi? Marane mbok aja ngono. Nah, ngono ya. Lah bunti sik loncong nek bunter ya sak yuta. Kok luwesmu to? Sampean ki dong ora bendina ning dinas sosial ki. Apa? Aja meminta-minta, aja seneng jejaluk. Ha. Lah aku ya ora lho iki kok dinae. Lah kuwi mau 450 kurang 50 kok tembunge mau. Aku gur ngersula ora nembung. Oh padha wae. Padha kepiye wong le ngethok beda-beda kok jiro lupat. Nggih matur nuwun pokoke. Jola-joli aja mangga melinggih. Monggo, mboten nggih monggo. Soale kowe semenang nek tak lokke soale. Ngerti Dola kok. joli entuk 500 kok pengrawit tanpa dikai blas arep nyuwara dhewe apa Nggih, jenengan dum. Ya sing ikhlas no. Amah wong aku ora nembang dola joli kok. Agene kok gemrenang sing jola-joli aku kok sampean iki Ngau gamelan ora. terserah. Iki ki kancane padha rekasane lho. Lah aku yo manggake to nek kepengin gayeng yo gamelono, nek kepengin nyenyet yo rasa. Lah piye kok? Tadi
tegese nek nyenyet sampean ora kelong kuwi ngono lho. Lho, lah nek arep dindum ya nyo, nek tegel. Lah piye to? Tegel wae. Ana domune tegel wae. Ya nyo 50 dumen wong semene iki. Apa 200 gek tuku mie ayam kembulan, apa piye? Ora jane dhuwit 50 dibagi wong semene iki terus arep rata kepiye? Ora usah diratake. Dinggo tuku tanggalan kan rata sak akeh, malah wong dodol tanggalan iki murah. Hah? Tanggalan 2019 durake kanggo 11 sasi sik wutuh, nek gelem nuku kowe. Tapi tanggalane mentek. Yo. Neno. Ayo. Lho malah sing pundi. Makmuk. 500 ki entuk 5 lare. Ya nyedak kono kae no. Dadi sing peparing ki men lega. Nyuwun pamunten nggih Mbok Cangik kula ngendikane dawuh. Mboten apa-apa, monggo. Mboten sah anu wong niki. Neng Wonosari mlaku neng Medion. Lho arah tekan kuwi. Aja dipaido parikane lan Arsida. Arane cerita. Neng Wonosari mlaku tekan Medion. Ora nganggo srandal kesrimpet-srimpet. Lho. Matur nuwun. Lelo, Mas. Pegawai negeri nek tuwa oleh pensiun. Nek dagelan tuwa dadi tukang pijet. Terima kasih. Monggo nek mijet mesti milih. Ngono kuwi lak mengku nyonane. Kanggo cah nom-nom apa meneh wong tuwa. Heeh. Bareng jula-juli udane teko. Tata iki. Disyukuri. Ana bayam kok cilik-cilik rasa mendem kuwi ora becik.
weden karo kanca sindet ora perlu padha ireng supaya ora timbulke ati senti eling marang pangeran eling ana nyawa kabeh nyawa gaduhan padha donya iku yakin mung titipan derajat pangkat manungsa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan mikir nyeling ana donya mari basan mampir sok neng matimu bela nyarape ra iso mikir wong neng kono ora ana tempate parkir tak kira ora ngerti suwuk iya ayo ora ming anu tok nek arep menghormati ki ya Pak Untung ki ya digawe parikan nek sampun iki wae urung Dinas sosial. dinas sosial kok sampun Pak Untung nggih sampun piye menika asmanipun Pak Untung piyayine seneng tetulung anggo apa-apa ora perlu bingung sebab Pak Untung budaya kang adiluhur ya Pak Untung Lah ning sing paring sampean mau rak panjenengane Pak Supriyanta. nah Supriyanta Iya. Pak Supriyanta Pak Haji Lah nggih. pancen abot sing dadi Pak Haji Oh. esok sore awan rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk nganti sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri Pak Haji Matur nuwun nggih Pak. matur nuwun Pak Haji dongak-dongake rezekine lancar kalih sing sambe kala Amin. nah iki kowe kudu iso gawe parikan iki iso nek iso gawe parikan ditimbali nang Kraton Solo Gusti Benowo digawe parikan Menika lho. nggih anu Ora apa-apa kok ning Solo sesuk nggo cetakan topeng. Piwangun. Nuwun sewu Gusti Benowo kula namung ngestokaken dawuh. Heeh. Ya kuwi putra Nalendra. Nggih. Luput lemu parikan kethok gulumu. Aku nek kethok gulune le raup piye sesuk. Masuk sowan rono rasa nganggo gulu. Nyuwun Iya. pangapunten Gusti Benowo. Oh ngadet. Ayo. Ya. Nuwun sewu Gusti Benowo. Piyayine anteng pancen satriya. Mila pantes putra Nalendra piyayine menika ora pelit dasare lomo. Pun, nek kula ulung pelit mawon Gusti pun. Meneng mawon pun mboten ka. Ora kudu maringi. Iku ngarep ngemis sapa-sapa. Senenge ngalembono lho. Ngalembono kok tekan lomo barang ora. Lah apa kon wayo nun sewu Gusti Benowo menika namung supados pinanggih kemawon mboten kok kula badhe nyuwun menika mboten saestu Gusti. Mboten badhe kula kok badhe nyuwun menika babar pisan mboten Gusti. Nek rupa nermimi. Iya. Ya ora apa-apa. Iya. Namung kegujengan Nggih. nggih wonten nawala. Oh nggih. Ya saking Pak Tom. Pak Tom ki sapa, Mbah? Nah niku Pak Tom Supriyanta ingkang ngersakaken jola-joli kala wau. Oh. Pinjang nimbali panjenengan wonten ing Desa Pulutan menika Pedukuhan Butuh. Oh nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Tom ngersake podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. Ya, ayo Tin. Podang kuning saiki pamundutan. Ya, nggih. saka Pak Tom. Heeh. Podang kuning. Saya lagi. Iya, ya lagi dibakokke taun iki. Kok tahun iki? Ya muga-muga taun sak terus iki tetep dibakokke. Nggih, amin. Ya, Napa niki? podang kuning. Mbah, mbok sajirine to, Mbah? Ya engko nek ora dikon aku jejer darani wong tuwa cenangan ngono aku ra ya nek kok kon ya nyedak. Ya jejer tuwa kae ya ora apa-apa, Mbah ngrano liyane. Iya, aku tuwa iki ya isih urip. Koyo suarane sithik ning sengak lho. Lah apa? Tuwa kae ra apa-apa mbah ora ono liyane. Lah ya ora apa-apa mbane ora ono liyane ya nduk ya. Lah ya anane tuwa lho. Lah ya tuwa malah nek dipuk cepet rukul dia mau yo ngeyel. Sing apa temak-temak lho. Gur mburi lho tuwa. Ya mburi iki. Malah Nah padha. bulan balen padha apa? Kedah padha kenapa Maksudnya apa? padha apa? Bu. Kae lu takoni lho. Padha piye?
Tegese padha ngene bojoku ya nek gegere ngono. Ora mesti ya ta? Ya syukur nek dong. Kowe arep ngece. Ora kok ngecip ya mumuni padha kok ngece ngopo? Lah padha Mas padha karo endi? Padha ro gegere bojoku. Ya ora genah kono cilik. Ora, Ding, nek tetep beda, Ding. Ora. Coba nggon aku demokan padha ndek Tatin ra. Ah. Ning ngarep buri. Sengkrang lho. Oh, beda ta? Kaya neng rine. Nek kuwi Nel. Apa nel? Piye ta? Padha ora? Aku rak celat muni ner ngono ki nel ngono lho. Padha ora? Ya beda dhek ngene sengkrang kene nel ora padha. Apik kowe nduk Cahayu. Tenan Arep bojolke. Disi ya. Ngopo iki lho? Kok kaya ingu. Lah aku dek kambian yo ngono lho. Ora wirunge napane? Ora eneng-eneng. Lah kok iso muni? Ya ben wong mercon kowe muni kok irung ora oleh muni. Ora sak kebut-kebut terus kok ndak pulet. Kok pulet padake? Ayo Nduk. Aku bingung. Ora usah bingung wong ayu, aku caket marang sliramu wong wah ayu. iki. Walinci Kang Mas. Kang menapa kok gemujeng? Tangane iki ngopo? Rumasane. Nglesep-nglesep Aku kok dibutakan iki piye? Lho nek gandrung mesra ki ya ngono mosok. Ora nek Wong ayu garwanipun Kakang kok. Aku Garwamu ki aku. kowe nggo ketoprakmu lho, jaku meneng wae kowe. Lah iki wis tau lho. Apa? Aku ngetoprak gandrung kene dodol pecel, aku gandrung iki pecele diawut-awut ngono lho wong. Jare menghayati. Ayo, kene wong ayu, suaramu wong ayu. injih Kang Mas. Aduh. Ngapa lho? Kena nggon mudun. Napa panjenengan ganda wudun to Kang Mas? Wis udun kuwi lara sing digemadeni wong ayu. Alah, kok tekan ngombe obat nah. Aku tresno kelawan sliramu, tujune aku lahir ning alam donya ketemu sliramu wong ayu. Napa injih Kang Mas? Nek ora ketemu Buktinipun menapa menawi panjenengan tresna kalian kula? Sementara iku urung ana bukti wong ayu. Panjenengan ngapusi lho. Kaya ana kejadian apa wae. Sementara iki rung ana bukti. Mengko digoleki ning TKP. Saben dina mikir manuk. Apa lho? Ora sok pikir nganti cumleng utawa bingung. Tetep Lah kula menika tesih penasaran kalian manukipun panjenengan menika kados pundi to Den Mas? isih tetep ana nggone wong ayu, kowe ora usah bingung wong ayu. Injih. Ora ning gone iki ngendi? Tak sandal kene pojokan kae lho. Kok Aku mau nek ngono kok aja padake. Oh, manuk kaya ngono dipamerke. Mboten lho, Kang Mas. Manuk. Panjenengan kan gadah manuk. Pilek wisan. Lah kok pilek? Niku blasteran ana. Manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwa. ora diajeng manuk kowe blasteran kutut karo manuk deruk. Dadi anggunge hur keteko jeru, hur keteko jeru ngono ya. Menika warnanipun menapa to Kang Mas? Coklat rada. Nggon sirah kene iki Manukipun bubulen mboten. nek bubul ki sikil. Maksudnya Nek manuk kuwi beleken ngono lho. Ora ana manuk. Pileren. Iya. Ayo nduk malah kilangan titip Allah ki wong ayu. mikir manuk podang. Oh, tunggu namu tu manuk podang. Pancen bener ngendikamu podang yang sinawang katon indah wong ayu. Agawe kreketing ati Acetho.
manuk tuweke gawe greget. Orang wis ra iso manggung kok le. Modar. Manuk pileren. Ning ra iso nelek. Ya ora ana gunane. Aming manuk neleke kok bangga. Wah, lah manuk ra iso nelek ya kembung lho ngawur ae. Nah ora dipakani ya ora arep metu. Ayo kowe sing makani, apa bojo bulan ora makani manuk. Pakane apa to manukmu? Beling. Manukmu pakan beling. Ayo selarang joget aku. Gotres. Ora mendha sun pikatku lute bendha. Ora setuju aku yen manuk tok pikat nganggo pulut wong. Lek resiki yang. Wah ayo. Lah kajenge temeplek terus lho, Mas. Ora iso mabur ngono. Nganggo lenga mambu. Wah, nek kudune manuk ki wong duwe wulu kok ya. Guys, kokean le bubuti kok, Nok. Yo ayo Dadi gundul. Gundul sampean mana ora ditumo. Ayo. Manuk kok ndek tumo. Soal. Ya.